Beh, tahun iki yo ngenes men to ya. Deresan karet guru oleh 73 kilo, kathek pari barang pari sauprit kok yo digerek mano, judeg ngrasakne aku. Alah. Kok ya awane sumuk eram to iki. Tak ngeses ae ning sarwet kono ae lah. Suwilir. Lah iki wong kae gligire ora roh ta matane ning kene iki jane. Bedes kae ning kono to. Tak kira nek tunggak melanding. Basket mau mbloh ning kene. Matane. Kowe enak nggone mbane. Alah ya wis rada. Wong ning kono mau semero ngomong terus pindah rene ngono. Bakno kene suwilir. Aku sile ana duit mbloh. Lah kowe ora nyawang to, Lot. Lah aku nimbang lho gur oleh 73 kilo. Berarti wong mumet aja jane kowe iki. 50 e lho mbloh. Tak nggone tuku gas. Lah nek aku balik ora nggo gas. Ora mbadhok aku engko. Beh. Ora enak tenan lho, Lot. Jan giyaring wong bar nimbang iki dhuwit langsung bablas lho. Iki mumet tok. Pari barang lho njaluk tukokne apa jenenge obat tikus. Nah, iki aku enek solusi, Lot. Iki kan kowe duwe motor to. Kuwi dolen nang ngene tuku gas. Kuwi jujule akeh. Engko kena nggo pranti tuku gas ngono lho. Matamu. Lah emang payu pira to mbloh? Pokoke nek guru tuku gas, turah. Malah dhewe engko bisa tuku jajan barang. Matuk to. Piye ya mbloh? Kok ora tinggal blanti ya. Tapi aku engko weh ana komisi 200 ya. Le, Apa masak mbloh? Le, Bu, Iya Kang, arep adol motor. anu lho Kang. Saiki wis ora kulaan motor. Piye ya Lot ya? Jan iki butuhe gur gas lho, Kang. Oh, entenono kene nek no. Butuh gas toh? Ih, gase. piye mbloh iki? Tapi nek ra dijiko, engko kowe keluwen, engko kowe mati. Ya. Mending digowe lah ya. Piye? Timbangane kowe ra mbadhok lho. Ya wis, Lek. Montore tak tinggal ya. Bos. Bos. Masuk blok montorin blok. Sesuk nggo anune ya, renene ya. Cair. Oh, Bos. Alhamdulillah. Matur nuwun ya, Bos. Sesuk tak golek neneh. Alhamdulillah. Nek tuku takjil.